A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nuhun kalau nuhun kawilujengan katentreman miwah kapangaswarasan mugi tansah kajiwa kasarira sagung para lenggah kelasan kula sakonco. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Ashhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasulun nabiyya ba'da. Faqala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma antal azizil kabir wa ana 'abduka dzalilud dha'if. Alladzi la hawla wa la quwwata illa bika, Allahumma syakhir li fi qulubil makhluqat. Allahumma rabbi israli sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Al ayah. Tumata-tata dipun paripurna sepuh. Sesepuh miwati sepuh ingkang mangka tuk sumber ingkang kawasan ingkang winantos agung ing pakurmatan. Dumateng satriya agung manggalaning negari pangemban miwah pangepating praja twin satriyaning negari ingkang tansah tinulat-tinulat dasagung kawula dasi. Hadirin ingkang kagung sekalian ibu, malihipun dumateng panjenenganipun Bapak Slamet, Ibu Katni ingkang tansah kinurmatan. Kadhe andhaping raos mugi wonten keparingipun kula sakadang campur sari ringkes estilaras bingking saking sekandang Wanarejo Jatiasa kepareng marak sowan tuhu nuhun pamundhut saking panjenenganipun Bapak Slamet, Ibu Katni anggenipun kepareng ngentas pitulus Putri kinasihipun kusumaning ayu Roro Nuryani Agustina, putri saking panjenenganipun Bapak Slamet Ibu Katni ingkang kepareng jinatu krama Bagus Nuri Soliawan utawi Mas Pendi, jalutanaya saking panjenenganipun Bapak Triwinarto, Ibu Saini wingking saking sekandang Wanarejo Jatiasa. Polenggih para tamu kagung sumawana putri, ijab kobul sampun kelampan pinter wulan ingkang sampun kapengker. Injawi saking donga sarta pangestu saking sagung para lenggah para tamu sedaya, wilujeng niskala anggenipun sami mangun kekadangan sapa pisanan. Para tamu para lenggah kagung sumawana putri, minangka hambuka langening suka, hamancap lekasing niat, hamiyak sepining suasana kepareng kula tepangaken setunggal mbaka sawiji Tri Widowati ingkang kepareng marak sowan wonten ing ari kalenggahan Rahina menika dinten. Urut ingkang saking sisih tengen, ingkang wingking saking Giri Marto Wonogiri, Mbak Rita Sugiarto. Yuk, jumeneng. Ingkang sisih kiwonipun menika Mbak Pur Prasiwi wingking saking Darjo Wonogiri. Yuk jumeneng nak yo nyambut gawe. Ingkang kinten kiyambak menika ingkang saking Jumapolo Karanganyar tentram, Mbak Murni Mini Wati. Yuk jumeneng. Ingkang kinten piyambak menika Bagong Trololo wingking saking Sidoharjo Wonogiri. Ayo jumeneng Pakde nyambut gawe. Raden, pamit pamit.
menika pun tepangaken Bapak Ibu sedaya menika campur sari Esti Laras wingking saking Sekandang Wonorejo Jatiyoso. Menika penyanyine wonten tiga, ketambang Bagong setunggal, MC-ne sing latihan setunggal. Niki nggih tesih prawan kabeh, isih ting-ting kabeh, urung donde anak kabeh. Urung tahu selentak jaran ya. Urung tahu selentak jaran MC-ne. Nggih. Menika nggih ingkang sepisan